Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Godhong gedang godhong kapas, muga-muga udane ndang tingkas. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Godhong salam wit cengkeh, sing jawab salam moga-moga duwite akeh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi wa kafa. Wassalatu wassalamu ala nabiyil mustafa wa ala alihi wa sahbihi ahli sidqi wal wafa. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'dah. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammadil fatih lima ughliqa wal khatimi lima sabaq nasiril haqqi bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihil azim. Amma ba'd. Hadaratal muhtaramin wal mukarramin, para alim, para ulama, para asatid wal ustadzah ingkang tansah kawula hormati nuninjing ingkang tansah kawula mulyakaken. Wabil akhos dumateng akhinal kiram, panjenenganipun Bapak Ki Haji Kamilin selaku tanfidiah MWC Nahdlatul Ulama Pring Surat ingkang tansah kula hormati nuninjih ingkang tansah kula taati fatwa saha dawuh-dawuhipun. Wabil akhos dumateng akhinal kiram, panjenenganipun Simbah Kiai Fatur Rahim ingkang tansah kula hormati nuninjih ingkang kula cadhong barokah doanipun. Wabil akhos dumateng akhinal kiram, panjenenganipun Rama Kiai Haji Nur Fatoni ingkang tansah kula hormati nuninjih ingkang tansah kula cadhong barokah ilmunipun. Wabil akhos dumateng akhinal kiram, panjenenganipun Bapak Kiai Adib Subhan ugi dumateng panjenenganipun Bapak Kiai Ahmad Rifai. Wabil akhos dumateng akhinal kiram, Bapak Kiai Mulyadi ugi dumateng panjenenganipun akhinal kiram Rama Ki Haji Mami ingkang tansah kula hormati nuninjih ingkang tansah kula takdimi ugi ingkang tansah kula taati. Wabil akhos dumateng sedaya para Rama Kiai, para Bapak Kiai wonten ing tlatah Kopen Kliwonan ingkang boten waget dalam sebat asma karimipun saestu boten ngira-ngira takdim kawula ingkang kula pundi-pundi ingkang kula taati nuninjih ingkang dahat kinurmatan. Wabil akhos dumateng para ibu nyai ingkang tansah kula hormati nuninjih ingkang kula takdimi. Wabil akhos dumateng forum komunikasi pimpinan Kecamatan Pring Surat, Bapak Camat atau yang mewakili, Bapak Kapolsek, Bapak Ndaramil atau yang mewakili ingkang kula hormati. Wabil akhos dumateng aparatur pemerintah Desa Kopen, wabil akhos dumateng Ibu Kepala Desa atau yang mewakili saha sapunggawanipun, Bapak Sedes, Bapak Kadus, Bapak Ketua Kemde, Bapak Ketua PPD, Bapak Kaur, Bapak Kaum, Bapak RW, Bapak RT wonten ing tlatah Kopen, mugi-mugi berkah pangkat dadosaken maslahat lan nambahi manfaat. Allahumma. Wabil akhos kepada Ketua Panitia Penyelenggara Hari Santri Nasional wonten lapangan Kopen Kliwonan, panjenenganipun Bapak Afandi dan seluruh keluarga besar kepanitiaan pengajian Hari Santri Nasional wonten ing Kopen. Saya minta tepuk tangan dulu dong kangge panitianya, Masya Allah. Menyiapkan dan kontribusinya luar biasa. Mudah-mudahan sedaya rencang-rencang panitia tansah dipun tetepaken imane, ditetepaken islame, dipun tambahi ihsane, kaparingan sehat panjang yuswa, yuswa ingkang manfaat ingkang barokah, dipun paringi dzurriyyah sholih sholihah sumrambah dumateng kita para jamaah. Allahumma.
wabil akhos dumateng Tanfidiyah Surya Nangdotul Ulama Ranting Kopen, wabil akhos dumateng pimpinan muslimat PAC Pring Surat, pimpinan Fatayat PAC Pring Surat, ugi dumateng keluarga besar muslimat Fatayat Ranting Kopen, wabil akhos dumateng GP Ansor Kecamatan Pring Surat, wabil akhos rencang-rencang banser ingkang kula hormati rencang Garfa Gada Fatayat ingkang kula banggaken, Ibnu IPPNU lan sedaya pemuda Karang Taruna ugi mboten seped dumateng jamaah Maulid Simtuduror ingkang kula banggaaken. Wabil akhos kepada para agnia dermawan donatur, mudah-mudahan para donatur diparingi sehat panjang umur, rezeki ingkang barokah, mawaddah warahmah wasakinah sumrambah dumateng kita para jamaah Allahumma. Sedaya para tamu undangan ingkang jumeneng ngadeg imane sing jejeg, sing lenggah ngliasah sing padha ahli ibadah, sing lagi sakit ilang sakite, sing meriang ilang meriange, sing wudunen ilang wudune, sing atis ilang atise, sing lara mata ilang larane, dipun paringi sehat walafiah, dipun paringi ghirah semangat ibadah Allahumma. Santriwan santriwati jombloan jomblowati mbaka kumbah putri sing perawan-perawan mugi-mugi ndang enggal rabi, sing joko-joko ndang entuk istri, sing duda rondo enggal ulih ganti, sing tua-tua muga-muga cepet entuk rezeki enggal tindak haji Allahumma. Para bapak haji, bu hajah, para calon haji, para calon hajah, hadirin hadirat ma'al muslimin wal muslimat rahimakumullah. Shallu ala Nabi Muhammad. Wau kula mlebet wonten ing Kopen Kliwonan wonten bakul sosis bakar ngucap ngeten, ya Allah, wong Kopen nanggap mumpuni malah udan. Ketara Ki Pak Afandi ketua panitiane lali orang nguncal ke sempak nyang payon. Padahal udan ora nono urusane karo sempake nitia. Udan ora udan kabeh kersane Gusti. Nek cara Al-Qur'an wa nazzalna minas samaa'i ma'am mubarakan, Gusti Allah pancen sengaja nurunaken banyu udan saka langit mubarakan nggawa barokah Allahumma amin Allahumma. Sing kawit tau kenging toyane udan deleweran banyune sampai blobor celake, mudah-mudahan dadi melung blobor dosane, blobor penyakite. Niki nek bajune basah berarti nggih ngajine ora usah suwe-suwe. Bajune basah to jenengan? Mboten. Pun payungan pun mantolan. Dados mboten teles. Berarti ngajine badhe sing sekedap napa sing dangu? Walah nantang perkara niki. Senajan sukune teles nggih mboten masalah. Masya Allah niki alhamdulillah nanging pun radi tingkas nggih. Mpun terang nggih. Ngapunten Mbah Yai Pak Yai nun sewu jujur kemawon. Panci kula alhamdulillah gadah kemampuan saged ngendheg udan. Guyune aja ngece. Kaya ora percaya guyune yakin. Ki tenanan ya aku iso ngendheg udan cuma ora kepenak karo Gusti Allah. Sombong tenan, udan ora udan kabeh kersane Gusti. Mudah-mudahan Jawa niki adalah Jawa ingkang boten manfaat kangge kula panjenengan sedaya dijauhkan saking wabah musibah, saking udan niki justru kita dijauhkan dari segala malapetaka mara bahaya. Amin Allahumma. Imam Ibnu Mas'ud radhiyallahu anhu ngendikaaken pilih yakti zamanun bakal teko ana ing salah sawijining mangsa jaman akhir pilih ta'allumul ilmu, pilih kula panjenengan sedaya golek ilmu ternyata kajihadi fisabilillah berjuang teng dalane Gusti Allah. Nek dipikir-pikir lebar salat isya niku ya paling enak goreng bakwan nyekel remote karo pijet-pijetan. Lho kok jenengan lebar isya udan-udanan rawuh wonten mriki niki sing dingendikaaken oleh Kanjeng Nabi dinuna dinul ajais.
agama kita niki agama sederhana, tapi nek masalah ken ngibadah kali Gusti Allah niku istimewa. Bukti nyoto, muslimat fatayat mangkat, ono pengajian semangat, sembayang yo salat, ora lali sedekah bayar zakat, ono dangdutan yo nonton, ono warok yo ning ngarep dhewe. Nggih Bu nggih. Tapi nek masalah ngaji niki pun boten saged diitung-itung malih, nyatane panjenengan jawah-jawah kersa rawuh wonten mriki, ternyata panitia warga masyarakat Kopen lek nunggu mumpuni ngumpulaken tangga, ngumpulaken warga, ngumpulaken keluarga, ana sing urun duit, ana sing urun tenaga, ana sing urun pikir, ana sing urun donga, sampai ngontenaken pengajian gawe panggung yo gawe tenda, masang layur, masang bendera, nyetel sound system ben suarane kepenak dirungokno, sampai nanggap mumpuni niki radi lama ditenggo-tenggo, sampai disembelihno ayam goreng tempene ombo-ombo. Panitia niki kula tanglet kabeh danane entek pira. Jebule warga Kopen niki bukan lagi foya-foya, bukan lagi hura-hura. Niki panitia warga Kopen saking lantaran Hari Santri Nasional lagi belajar kepingin dadi wong apik. Kula ulang, warga Kopen lantaran Hari Santri Nasional niki lagi belajar kepingin dadi wong apik. Wong apik dudu wong ayu, wong apik dudu wong ganteng, wong apik dudu wong sugih. Wong apik niku alladzina yunfiquna fisarra iwaddarra. Wong apik niku antara yang satu dengan yang lain saling berkontribusi, antara yang satu dengan yang lain susah seneng tetep dadi wong sing lapang, susah seneng tetep dadi wong sing berinfak bersedekah. Niku wong apik monggo Gusti Allah. Pramila kula percaya jenengan rawuh wonten mriki diwastani kaji hadi fisabilillah, berjuang teng dalane Gusti Allah. Rawuh teng mriki bayar bensin, bayar odong-odong, urung mali mangke bayar parkir karo mas-mas gondrong. Ya wis macak nganggo celak, yo dandan yo gincuan. Rawuh wonten mriki ninggalaken daleme, ninggalaken kasure, ninggalaken bantal gulinge, ninggalaken TV-ne, ninggalaken remote, ninggalaken anune. Yo anu niku yo kathah. Mula kula tanglet niki jenengan rawuh wonten mriki sampai jam pinten mangke? Sampai jam pinten mangke? Jam 1 sampai jam 1 dalu ikhlas. Sampai jam 1 bengi ikhlas. Tuku aci diwadahi gelas, mangkat ngaji atine. Lah ngono dadi backing vokal. Dadi ngajine nganti jam 1, aja backing soda. Kudanan malah meneng-meneng melar. Tuku peci karo tuku pulas, mangkat ngaji awake lemu anake rolas. Diamini kula cita-citane anake rolas. 3 ning Ploso, 3 ning Lirboyo, 3 ning Sarang, 3 ning Tegalrejo, 3 malih teng Andalusia, Leler, Banyumas. Rencanane anake rolas kon mondok kabeh. Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammadin. Millahi sholatan daimatan bidawami mulkillahi. salawat sareng. Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina wa maulana
iwak bandeng, iwak bandeng, iwak bandeng apa iwak sepat. Wong yen gendeng, wong gendeng ora wajib salat. Tuku beras karunge coklat. Yen ngaku waras ora mungkin ninggal salat. Selawat Allahumma sholli wa sallim sayyidina wa maulana Muhammadin. Adadama fi ilmillahi daimatan bidawami kopen kliwonan desa kopen desane berkah. Para santri padha saleh rajin ibadah. Mangan tomat nginum jamu dicampur cengkeh. Bu ibu muslimat awake lemu gelange akeh. Allahumma sholli wa sallim sayyidina wa maulana adadama fi ilmillahi sholatan daimatan bidawami sallu ala nabi Muhammad. Panggungnya mewah, lampu soklene kelap-kelop, sound sistemnya mantep, sampai ngapunten sing tengah jeng salon diadane pating kerembut, sampai ngapunten rodo kasar sak kopok-kopok melu geter. Saking semangate warga Kopen lan khususipun keluarga besar Nahdlatul Ulama MWC Kecamatan Pringsurat ngontenaken puncak Hari Santri Nasional. Tepuk tangan sepindah malih kangge panitiane, masya Allah. Sing keprok utange lunas kabeh, sing amene banter ketara utange akeh. Nah niki grup rebana yang hari ini seragamnya sama coklat-coklat, cocok dan memikat. Makin ngiringi kula sampai jam 1:30 niki nggih Bu nggih. Saya sawer dulu grup rebananya, monggo. Nggih. Grup rebananya dari mana? Oh, dari mriki. Nemu basa anyar dari mana? Dari mriki. Mau kemana? Mau ke mriku. Nggih. Sound system. Niki ngapunten Mas operator sound system, mike kula niku kobong niki Mas. Metu kukuse kawit wau. Aman tapi niki nggih. Soale niki napase kula rada panas ngoten niku. Amargi niki nuwun sewu sound systeme mantap, tak sawer dulu nggih sound systeme. Monggo-monggo Mas paringaken. Nggih sami-sami. Kayu tahu soalnya kok ya lemes sangat. Mergo jebule salone niku nembe kudanan. Tapi aman nggih Mas, sanajan kudanan nggih. Niku sekedhik nggih tumbas rokok niku Mas. Soale mangke ngiringi pengajian sampai jam 1:30. Alhamdulillah. Ibune kuat. Sampai jam 1:30 kuat. Bapak-bapak sanggup. Walah bapake sanggup, ibune kuat, aku ra melu-melu. Mudah-mudahan sampai pun acara lancar barokah. Amin Allahumma. Allahu yarham al-mahfurlah Mbah Kyai Khudori Tegalrejo Magelang ngendikaaken, zaman akhir begini ora usah muluk-muluk kepingin dadi apa, cukup dadi wong selamat iku bejo. Tak ulang. Zaman akhir begini cukup dadi wong selamat niku bejo. Kula niku pernah mangkat ngaji radi tersinggung gara-garane nggih iklan rumiyin. Matur mbah nuwun sanget Mbak Garfa. Garfa niku adalah Garda Fatayat. Cara piyayi awam niku banser wedoke NU ya lah guling ya.
Lagi tak lem malah. Aman nggih Mbak Garwa, matur mbah nuwun sanget. Menawi garwane subur tandane keluargane makmur, Allahumma. Ngono ya ora usah jenengan ki ngrasani wong lemu niku tandane berkah mboten napa-napa Mbak Garva. Niku sing ngomong ki sing kerudunge ijo. Krungu aku krungu. Mbak Garva matur nuwun. Garva niku tidak hanya sekedar berseragam dan berbaret saja. Ontone banser lajeng ada Garva. Beliau belum niku derek diklat. Diklat niku kepelatihan bagaimana carane mengamankan para kiai masyayikh kersane teng pengaosan menika berlangsung dengan lancar. Bukan kangge arogan nggih sombong-sombongan niku mboten, tapi kersane anggen ngaos niku berlangsung dengan lancar. Beliau-beliau menika banser titelnya niku tidak koyo aparat kepolisian. Koyo netizen ngucap jarene banser niku main tentara-tentaranan. Sorry ye. Nek tentara niku namanya abdi negara. Abdi niku namanya ngabdi. Nek ngabdi berarti tesi ngarep-arep gaji. Tapi kelasnya banser niku wis di seatasnya tentara karo polisi. Lah banser niku boro-boro bayaran gajian. Wong kadang-kadang ngepam ngeten niki rokok ya ora metu. Jadi banser niku tidak di kelas ngabdi malih. Kelasnya niku paling tinggi, namanya berkhidmat. Saya ulang, berkhidmat niku paling tinggi, wis ora bayar-bayaran. Mula titele tentara, titele polisi, jenderal niku pol-polan bintang niku 5. Lah banser niku bintange 9. Puyer mawon lewat kok tepuk tangan sik. Mula banser niku menawi kok ngapunten ingkang kathah jare netizen niku main tentara-tentaran. Ngapunten wis ora kelase. Tentara niku abdi negara, ngabdi berarti tesi ngarep-arep gaji, tapi banser pun boten ngarep-arep gaji. Boro-boro bayaran, boro-boro kopi rokok ya kadang ora metu, maka banser niku adalah jenderal bintang 9 NU. Tepuk tangan sepisan malih. Pak Banser niki sekedhik nggih tumbas petukon rokok niki. Ya mosok sound sistemnya disawer kok ya bansere mboten disawer. Namung nggih tumbas rokok kali rencang-rencang nggih 0,5 miliar. Nggih 0,5 miliar santri nggih ora sepirone 0,5 miliar Mbah Yai. Ora usah rajin-rajin. Pak Banser sekedhik nggih rencang-rencang banser pring surat namung nggih tumbas rokok mawon. Matur nuwun salam nggih rencang-rencang banser. Oh ya tepuk tangan meneh ya Allah. Delo-delo keprok kaya nglepeki dara. Soalnya ngapunten nek kula nyawer niku kaya kayake ra dikirang ampuh. Menawi Mbah Kiai senajan umpamine kok sekedhik ampuh luar biasa. Soale kula kali Mbah Kiai nek kula niki santri, beliau kiai, dados kula niki ibarat teko, menawi Mbah Kiai niku ceret. Ibu pirsa ceret? Ceret niku teko gede. Lah teko ceret cilik. Mula antara teko kali ceret mungele benten. Wong teko ngisi banyu 3 gelas mawon pun kentongan banyu. Beda karo ceret ngisine kathah nggih ngejok 7 gelas mon tesi luwih banyu kathah niku ceret. Mula nek munine teko ngejok banyu teng cangkir munine tiritir, nek ceret munine otor-otor. Dadi nek mumpuni tiritir Pak Kiai sanes kula sing matur Kiai niki jamaah ya Allah. Shallu ala Nabi Muhammad. Mula kaya napa kula pernah mangkat ngaji ki rada tersinggung. Tersinggung niku amargi kula ngaji wonten ing salah satu dusun. Panggung niki ngajenge niku ada tamu-tamu undangan VIP. Maaf ya, ketika hari ini Mbah Kiai kok lungguh ting kursi, panjenengan kok duduknya praktis, bokong ngelemprak sikile atis.
Niki bukan diskriminasi nggih pangapunten ingkang kathah, tapi niki panitia dalam rangka hormat kalih tamu. Dados nggih nyuwun pangapunten ingkang kathah menawi Mbah Kiai lungguh ting kursi nggih pantes mawon karena para panitia hormat takdim kalih ngilmune. Lah nanging teng satu lokasi pengajian niku di depan panggung niku wonten meja ingkang kangge tamu-tamu VIP. Nggih mejane wonten tulisane meja bupati dhewe, meja camat dhewe, meja kapolsek dan ramil dhewe-dhewe, meja lurah dhewe. Giliran kiai kampung niku wonten sekitar 7 kiai didadosaken setunggal meja, mejane ditulis mak sretet tulisane kiai lokal. Dek kula sing tersinggung kula. Kenapa sing tersinggung kula? Dumeh panitia mampu nanggap mumpuni kiai kampung njur diwastani kiai lokal. Kula sing tersinggung omong kula niki santri, gurune kula dingaten niku nggih kula mboten trima. Dados maaf, ketika Anda melihat NU niku jangan melihat ketika sedang pengajian tablik akbar begini. Kiai kampung niku aja njur disepelekke karo masyarakat. Walaupun ngapunten antara kula kali Pak Kiai, contoh Tanfidiah dusun Kopen asmanipun sinten nggih Bu Nyai? Mboten rawuh. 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 Pak Yai sinten nggih wong teng mriki Tanfidiah MWC Kecamatan Pringsurat rawuh napa mboten nggih akhinal kiram? Rawuh. Anje wonten oh langgih Kyai Haji Kamilin. Menawi kali Bapak Mara sepuhe kula insyaallah nggih tepang, tapi wong kula anak mantu nggih nembe mawon adaptasi nyunaking pangapunten Pak Kiai. Niki ngapunten Bu, cilik ireng merengos ngene iki mantu Kiai nggih. Ngapunten. Kula kali Kyai Kamilin ngapunten ingkang kathah. Jelas ngilmune langkung kathah Kyai Kamilin. Tapi jenengan ki aja padha ndumehke mumpuni pernah mlebet teng TV njur kiai kampung niku disepelekke. Kiai kampung niku justru kagungan status asyhadur ruh, sekali berdoa niku doane paling caket kali Gusti Allah. Kula ulang, asyhadur ruh, sekali ndonga dongane paling caket kali Allah. Kenapa? Karena kiai kampung, kiai lokal ketika mucal ngaji niku tidak pernah ada rasa pamrih. Pamrih kiai kampung niku namung masjid jamaah kathah, rutinan ngajine tetap berjalan istiqomah, santri-santri do ngaji teng pondok, namung niku tok tujuane kiai kampung. Padahal kiai kampung nggih mboten nonton rasa pamrih mucal ngaji paling gede-gedene muslimat wong 17. Paling gede-gedene rutinan selawe ekor. Paling piyayi selawe muslimat niku ngamplop kiai kampung gede-gedene 50.000. Mawon kiai kampung tidak pernah kepingin FYP teng TikTok, ora kepingin diliput teng YouTube, mboten pernah kepingin mlebet TV, ora kepingin numpak mobil Pajero. Tanget kali Pak Kiai Kamilin, ora kepingin numpak mobil Pajero. Anu ora duwe. Loh, niki ora ngece. Justru nek kiai-kiai kampung kepingin sing bermewah-mewahan, justru dongane niku njur dadi ora ampuh. Contoh kecil, kula kali Kiai Kamilin amplope gede, amplope mumpuni. Tapi masalah ampuh doa, lewih ampuh doane Kiai Kamilin ketimbang dongane mumpuni. Tepuk tangan sek. Kenapa kok doane kiai panggung kali kiai kampung doane lebih ampuh kiai kampung? Karena niki lambene mumpuni doane ora ampuh, esi seneng arep-arep amplop. Niki lambe niki sing marake dongane rapate ampuh. Mula nek jenengan ingin melihat NU, jangan di pengajian-pengajian tablik akbar begini. Soalnya ngapunten ingkang kata, nek jenengan kepingin meriksani NU, lihatlah
Kiai kampung ingkang saweg mucal pengajian rutinan, saweg mucal selapanan, saweg mucal para santri teng pondok pesantren Kiai Damparan niku NU yang sesungguhnya. Karena contoh hari ini Bu, sakjane maca selawat pakai atau tidak diiringi rebana niku tidak mengurangi esensinya wong maca selawat. Tapi kenapa kok pengajiannya mumpuni mesti rata-rata panitia nyandingi rebana? Jarene ben menarik, ben ngajine ra ngantuki. Padahal jenenge ngaji niku ya mesti mboseni. Jenenge ngaji sing tenanan niku mesti ngantuki. Lah tapi kok kenapa pengajian akbar niku saniki dibungkus lho lampu sokle niku nganti tekan daerah Temanggung niki ketok dugi mriku Bu, gelop-gelop. Niki lampu-lampu model ngene iki nun sewu rada kasar. Apa mulai kadang-kadang ana lah niki ndure kula persis. Iki lampu ning diskotik niki ndure kula persis. Ayo cobi. Maka jangan lihat NU niku ketika sedang pengajian akbar begini. Soale niki ngaji adalah pengajian umum di mana orang umum bisa ikut hadir, tidak hanya santri saja. Tapi hari ini mungkin teng dalam karena boring, di rumah mungkin karena lagi jengkelan karo suamine, utawi yang ketiga lagi ngindari bangucek-ucek tagihan, utawi mungkin teng dalem niku radi bosen suntuk dadi pengin mangkat ngaji, atau mungkin alasane kepingin meriksani mantune Kiai Usman Ridho kaya apa sakniki. Kan mboten ngertos. Bahkan hari ini mungkin ada yang ngapunten ingkang kata salat 5 wektune ora jangkep, boro-boro salat naring jamaah, kadang-kadang salat 5 wektu ora jangkep, derek pengajian apa ya dilarang? Mboten. Bahkan mungkin ada yang hadir teng mriki di antara kita mantan preman sing awake kebak tato, lengan kanan tatone gambar tekek, lengan kiri tatone gambar kadal, dadane tatone gambar sapi, wetenge tatone gambar boyong, ngisor weteng tatone gambar ulon, desene ngisor kloget-kloget. Rawuh ning pengajian supaya pengajian orang ngantuki sing akhirnya teng panitia niki dudu karepe kula. Niki kersane panitia ana kembang tukul dalam waktu semalam niki. Lho niki kan ben menarik Bu. Nanti lampu kelop-kelop diskotik pasang ning dur bun-bunanku. Yo maaf, jangan melihat NU ketika sedang pengajian akbar begini, tapi lihatlah NU di pengajian-pengajian musola. Maka saya harap jangan sampai Anda menyampingkan, merendahkan, melihat sebelah mata Kiai kampung. Justru Kiai kampung niku Masya Allah tombak utama teng masyarakat. Kita ngerti dongane wudu, tertipe wudu mergo Kiai kampung. Ngerti dongane salat, tata carane salat, rukune salat, syarate salat mergo Kiai kampung. Iso ngerti huruf hijaiyah mergo Kiai kampung. Apal turutan mergo Kiai kampung. Mula aja sampai nyepelekke karo Kiai kampung. Didongake guru-guru kita, kiai-kiai kita dipun paringi sehat panjang yuswa, yuswa ingkang manfaat barokah, kita keluberan berkah ngilmune, dislametaken Kanjeng Nabi dunya akhirate. Amin Allahumma. Mula kenapa niki teng penghujung bulan Oktober, puncake hari santri, alhamdulillah warga masyarakat Kopen Kliwonan menyambut dengan baik adanya keluarga besar ranting Nahdlatul Ulama wonten ing tlatah Kopen, khususipun sak kecamatan Pringsurat derek hadir memperingati hari santri. Alhamdulillah. Mula ora usah muluk-muluk kepingin dadi apa. Ngendikane Mbah Khudori, cukup dadi wong slamet niku bejo. Wong slamet niku kepripun duwe suami ora usah dituntut gantenge kaya Pak Banser, ora usah. Cukup duwe suami niku salat 5 wektune jangkep, karo bojo wedok ora main plak plek lan gelem tolabul halal, tolabul ngilmi ning ngarep dhewe banter salah. Tolabul halal kuwi kerja golek sing halal.
Ya sapa wonge ora kepingin sugih. Jangankan Mbah Yai, Pak Yai, jangankan Pak Banser, wong sugih mawon ya kepingin sugih. Tapi ternyata hari ini sugih niku bukan kewajiban. Sugih niku namung bonus. Kewajiban kita adalah golek sing halal. Contoh kecil, Bu. Assalamualaikum. Masih sadar? Alhamdulillah. Keduman snack napa mboten? Ya Allah. Ora senek-senegan, mulane melu urunan. Wis kudanan klambine teles ora senek-senegan, melas relok nemen ya Allah. Mudah-mudahan digantos rezeki sing langkung barokah. Amin Allahumma. Kula badhe tanglet, Bu. Putrane ngaji teng pesantren niku sae napa mboten? Sae, tapi antuke biayani putrane teng pondok kok dari hasil ngerolas no duit, ngerenten no duit, mana no duit niku ibarat wudu tapi nganggo banyu uyuh. Kira-kira wudunya sah napa mboten? Mula jenenge wong mangan barang haram, disengaja atau tidak disengaja, sithik napa dene kathah ibarat kulit keselomot bara api. Bara api nek cara Cilacap kuwi bamba. Cara daerah Tegal, Pemalang utawi Brebes nyebute wangwa. Menawi teng Pekalongan, Batang nyebute wongwo. Manawi tenggene Pring Surat nyebute dalam wowo. Nek mara sepuh kula teng Kecamatan Bulu nyebute mowo. Tapi wonten sing nyebut wowo. Oh nggih wonten sing nyebut wowo. Kok kayak nama presiden kita ya? Pak Presiden wowo. Jebule cara Piyayi Pring Surat nyebute mawa utawi wawa. Oke. Wong mangan barang haram disengaja atau tidak disengaja sithik napa dene kathah ibarat kulit keslomot mawa. Mesti ana bekase. Ana napane, Bu? Ana bekase. Soalnya namanya pondok pesantren, sekolah niku wadah. Lah isinya niku tergantung bahan asalnya. Nyuwun ngapunten ingkang kathah, tidak ada satupun pondok pesantren yang mampu mencetak anak bahkan bisa ndadekke seluruh anak santri niku lulus dadi anak sing sukses dunya akhirat. Mboten nonton. Soalnya namanya kiai teng pondok niku dudu tukang sulap. Soalnya didik anak niku angel. Jenengan sing pun kagungan putra. Lagi aku nembe arep meteng urung meletek mau wis mikir aku. Lho wingi kula ngaji ditimbali kali lare-lare TK. Dados panitiane kira diunik. Lho kelase kula umur 28 tahun wektale niku. Lah kok ditimbali ken ceramah nyeramai bocah TK. Niki rada unik. Tapi nggih kepripun malih wong kula pun dihadapkan dengan audiennya madhunya niku lare-lare TK. Nembe salam boro-boro dijawab karo bocah-bocah TK. Ana sing rebutan tas, ana sing njaluk es, ana sing kepengin pipis, ana sing jambak-jambakan, ana sing pating pecicil, ana sing kayang karo salto barang. Kula mriksanipun mumet kula, akhire kula langsung undang bu gurune. Bu guru, jajal niki kula dibantu. Pripun kula badhe menyampaikan satu materi pengajian jamaah yo ribut ngene kaya pasar malam. Kula ditulungi bu guru, akhirnya bu gurune langsung terjun ngucap ngene, anak-anak dengarkan ibu ya, sikap anak soleh dep meneng kabeh bu. Aku buatin pawange iki. Lah kula mikir ngeten, guru TK niku adalah guru ingkang saweg mucali anak-anak usia emas.
Tapi kena apa di negara kita guru TK, guru RA, Rodotul Atfal, guru-guru PAUD sebulan niku gajinya namung 150.000 guys. Bayangke Bu. Mula pantes mawon nggih kala wingi pas bulan Agustus DPR RI niku dikritik oleh seluruh masyarakat Indonesia. Karena nopo gaji DPR saulan niku 110 juta guys. Padahal sugih secara fikih niku ngeten. Belanja kebutuhan sehari-hari diping 30 dina sebulan hasilnya ketemu piro lah niku iso konangan sugih lan orane seseorang manusia. Contoh belanja kebutuhan sedina niku nggo tuku bumbu dapur lenga Jawa gula Jawa brambang micin uyah nyangoni bocah sekolah bayar listrik setor arisan nggo kondangan tuku beras tuku gas LPG wapal aku podo-podo wedok kok jatah belanja sehari itu rata-rata ibu rumah tangga di Kecamatan Pringsurat 300.000. Kok udah dulat-dulitan niku pripun? Bu, jenengan jatah belanja satu hari 300.000 cukup napa kakean? Kakean? 300.000 sak bulan sak dina kakean. Pancen wong wedok Pringsurat ya ora kena diajak kompromi. Bisanya aku ngomong jatah belanja sadina 300.000 aku lagi bilani jenengan Bu. Ben mengko tekan dalam jatah belanjane jenengan ditambahi. Jadi 300.000 kakean. Ya wes jatah belanja sadina 100.000 cukup. Kurang. Astagfirullahaladzim. 100 kurang 300 kakean. Ki Pak potret nyata nek takon karo wong wedok yang kalau naik motor riting kanan belok kiri ngeten iki Mas. 100 kurang 300 kakean. Ya wis sedina 200.000 cukup. Oke 200.000 ping 30 dina sebulan berarti sama dengan 6 juta. Jadi kalau ada warga di Kopen Kliwonan kok pendapatan bulanannya mendekati 6 juta atau 5 juta lebih niku sudah termasuk kategori wong sugih. Lho teng Kopen satu harinya 200.000 sebulane 6 juta wis diarani wong sugih. Lah kok DPR RI sebulan 110 juta arep nggo ngap Pak ora apa wong niki mburine 110 juta yang mburine baleni bareng-bareng 6 juta tenggene Pringsurat karena satu hari 200.000 berarti yang gajinya 5 juta lebih sudah termasuk wong sugih. Lah kok DPR RI sebulan 110 juta arep nggo ngap kos-kosan nih DPR RI per bulan kok 50 juta kos-kosan kayak ngap. Lah kan kudune guru-guru TK asli yang disebut Dewan Perwakilan Rakyat kan malah guru TK. Kenapa? Bocah TK nangis sing ngeneng-ngenengi guru TK. Ibuke lagi masak ning omah. Anak pipis sing nyewoki sapa? Guru TK. Nyewoki langsung terjun tang kamar mandi. Bocah angel ora kena dididik, sing didik ya guru kudune. Guru TK niku malah bayarane sing sabulan 110 juta. Tepuk tangan sek kok. Lho kok malah guru TPQ boro-boro per bulane ono 6 juta mboten nonton. Kan kudune malah guru-guru TPQ sing nampa BLT karo PKH. Tepuk tangan meneh gak popo. Pak Kiai keprok mergo ya mengalami. Contoh kecil di TPQ ya Bapak Ibu ngapunten ingkang kathah. Hari ini kita orang tua ketika anaknya sekolah kok bayarannya larang, wani bayari sekolah larang, tapi giliran bab ngaji wong tuane golek gratisan. Oh tepuk tangan maneh ora apa-apa. Padahal yo TPQ neng gen kula teng Cilacap 1 bulannya niku ken bayar
sarana prasarana niku 20.000 per wulan niku tepekine tok burung madine tepeki sewulan 20.000. Lah padahal bapak-bapak rokok sedinten niku minimal 2 bungkus. Paling murah rokok merek Bio. Bio apa Dio? Ya aku ora tau ngerokok, jenengan sing ngerokok ya paham. Apa jenenge? Dio. Apa meneh? Jambu. Oh Azimo, ya Allah, sembarang micin barang dirokok Azimomoto. Azimo sebungkus regine pinten Mas? 10.000 pira bungkus sadina berarti 20.000 pinten 20. Ya Allah, 600.000 sawulan ngerokoke tok. Tak ulang, 600.000 sawulan ngerokoke. Aja gogopen tekan isor durung tak tok. Ki paling murah rokok Azimomoto. Sebulan 600.000 ning putane ngaji teng tepeki. Gede-gedene sebulan kon bayar 20.000 kok nunggake 6 bulan. Pantesan Kyai Kamilin sarung siji-siji dak ngepir. Ngelinting mentul-mentul kayak sak beker motor. Pengeting roti tuku rokok, nggak tuku sarung barang. Niki maulane nopo hari ini kalau nampi titipan amanah dari panitia, sebab niki amanah wajib saya sampaikan. Ternyata pesan dari panitia, Mbak Mumpuni, kami akan menggalang dana infak seikhlasnya untuk kemaslahatan NU Ranting Kopen. Alhamdulillah. Nggih niki wau-waune kula kan lenggah teng gedung gudang bako. Lah pas kula teng gudang bako niku panitia niku mboten nonton sing nyaketi kula. Malah kula wau ngobrol-ngobrol kali Bu Nyai sampai kula nyuwun asma para kiai tamu undangan niku sampai kula serat lan kula matur kali ibu ingkang kagungan gudang bako, Bu kula nyuwun tulung niki disampaikan kali panitia nggih. Niki saya sudah nulis daftarnya kantun panitia ngisi nama ketua panitia siapa, nama kepala desanya siapa, tokoh ulama para bunyai ingkang rawuh sinten kemawon, mungkin ada tamu saking kecamatan, kapolsek dan ramil utawi camat monggo dipun serat. Kula matur ngaten. Jan panitiane ora nyedaki aku ngono kuwi. Ya pasrahan kek ngapunten nggih Mbak Mumpuni niki anu karena udan dados ngapunten lek ngaji mangke munggahe ya jam 09.15 napa kepripun lah basa-basi lah bareng kula nyawer sound system nyawer rebana karo nyawer banser dari panitia ning njaluk sumbangan niki ora apa-apa ah ora kelio lho nek niki benten malih nek niki untuk organisasi kita lah kula badhe tanglet kali jenengan Bu kita diajak sodakoh kangge kemaslahatan ranting NU Kopen jenengan ikhlas mboten? Saderenge sampai menuju ke ikhlas napa jenengan nggih sangu arta? Masya Allah disangoni bapak ya apa sangu dhewe? Oh sangu dhewe ya Allah berarti niki terbukti pancen rumah tangganan kuwi ana duit lanang ana duit wedok. Ibu-ibu duwe suami ya sangu dhewe jenengan. Lah diajak sodakoh ikhlas. Konsep sodakonya nanti satu kotak infak naik dulu teng panggung akan saya mulai dari saya Mumpuni niki sing jilbab ireng niki asistene Nyong walaupun asistene Nyong sing nyempluno duite tapi kan duite Nyong ya, tak ngerti sih naik satu monggo teng panggung senambi panitia nyiapaken kotak infak ibu-ibu melung rogo dompet dirogoh dompete dan saya anjurkan rogohlah duit sing paling apik. Duit apik dudu abang, dudu biru, dudu hijau. Duit apik niku mas tato-tum. Saya ulang, mas tato-tum. Duit yang sesuai kemampuan. Sodako niku ya apik, tapi kan sesuai kemampuan. Sing kirane sugih nggone sodako umume wong sugih. Tumpakane motore PCX wingi nembeng lunasi kreditan Scoopy gelangnya selengen nganti tekan kelek
Ali-aline sekeong-keong, kalunge dawane tekan wudel. Masa sedekah nggo NU kok 2000. Ikan isin karo wudele. 2000 disolasi meneh. Ya duit tetap duit munine, tapi kan mas tatok sesuai kemampuan. Artone pun dicepengi, Bu. Sampun, kalau artonya sudah dipegang, duitnya diangkat ke atas. Sing manut. Lumayan 5.000 lah, ora apa-apa. Nggo nyidem geni neraka 5.000 ya alhamdulillah lah lumayan. Pun diangkat ke atas, tempelaken teng lati bibir. Orang gotikunya dilantari doa. Ya Allah, lantaran sedekah niki mugi-mugi kula sak keluarga sehat walafiat. Enteng lakoni ibadah, seneng maca Al-Qur'an, saged ngamalke Al-Qur'an, ditebiaken saking rubeda, usahane kula lancar, suamine kula duwite halal, nyambut gawene kepenak, rezekine berkah, diguyub rukune karo keluarga, dicemplungaken artone. Ngaten nggih. Sing saweg nandang gerah nggih ngucap ya Allah lantaran sedekah niki mugi-mugi penyakit kula ndang diangkat kali Allah. Kula dipun paringi sehat, penyakit kula ndadosaken sabar, sabare kula ngguguraken dosa, sabare kula ndadosaken syafaat pitulungan, cemplungaken artone. Ngaten nggih Bu nggih. Menawi arta menika ditasarufaken contoh nggih damel gedung NU Ranting Kopen, kok panjenengan sampun berdoa hari ini, maka nganti tekan dina kiamat menika arta nderek ndonga karo panjenengan sesuai hajat panjenengan ingkang dipun panjatkan malam hari ini. Amin Allahumma. Panitianya sudah siap? Pak Banser, oh ya Pak Banser monggo minggat teng panggung mriki dimulai dulu dari saya mumpuni. Rebana rasa milu nyawer ora apa-apa ya Allah, wajah wis pucet ya Allah. Ora apa-apa jenengan nampa saweran sokaku ya malah mumungan ngono kuwi kok ya malah disaweraken ora usah. Niki asistene Nyong sing nyemplungaken duwite, monggo jenengan pun siap nggih Bu nggih. Kali diringi selawat shallu ala Nabi Muhammad. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammadin tibbil qulubi wa dawaiha wa afiyatil abdani wa shifaiha wa nuril absari wa diyaiha wa ala alihi wa sahbihi wa sallim sareng-sareng. Allahumma sholli Muhammadin bil qulubi wa dawaiha wa abdani wa shifaiha wa nuril absari wa diyaiha wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. sapa gede syukur bakal urip makmur, ati syukur ora dengki ora meri karo sedulur, nanging ati kang kufur karo tangga ora akur, ati kang kufur tumindak ngawur ala ing pitutur, wong ingkang takabur bakal peteng ana ing kubur. Shalawat Allahumma sholli ala sayyidina Muhammadin wa dawaiha wa afiyatil abdani wa shifaiha wa nuril absari wa
وعافية الأبدان وشفائها ونور الأبصار وضيائها وعلى آله وصحبه وسلم. Sallu ala Nabi Muhammad. Kotak infaknya tetap berjalan, sorbannya tetap keliling, ngajine dilanjut kangge efisien wekdal. Saya mewakili segenap panitia ngaturaken agunging panuwun kanthi sedekah panjenengan. Allah telah berjanji in ahsantum li anfusikum. Wong nandur sae mesti bakal panen ingkang sae. Allahumma. Bu, hari ini panjenengan sedekah arupi yatra duit arto. Mangke Gusti Allah mengembalikan kali panjenengan mboten bentuke arto malih, tapi digantos kali Allah bentuke badane sehat, sehate walafiat, putra-putri soleh solehah, keluargane do ahli ibadah, diguyub rukuni tetangga, usahanya lancar, karirnya bagus. Niku adalah ganti saking panjenengan sedekah kangge nolak bala narik rizki ingkang beta manfaat maslahat. Amin Allahumma. Shallu ala Nabi Muhammad. Mila kenging nopo ngaji niku adalah jihad teng dalane Gusti Allah, berjuang teng dalane Gusti Allah, sebab ternyata wong pinter durung mesti bener, wong bener durung mesti pinter. Tak ulang. Wong pinter durung mesti bener, wong bener durung mesti pinter. Tapi zaman sakniki tes rada mending, ora patek pinter tapi bener ketimbang pinter tapi keblinger. Lah wong ngaji niku ben iso bedake jebule cerdas karo pinter niku radi mirip-mirip, sama nanging berbeda. Wong pinter niku karena dilatih. Halo. Pinter niku karena dididik. Pinter niku karena giat belajar, niku dadi pinter. Tapi nek cerdas niku biasane karena keadaan. Cerdas niku karena kondisional. Contoh kecil. Kula badhe tanglet kali jenengan. Jenengan tesi ambekan, berarti urip. Wong nek tesi urip niku nembe saged mikir pinter, tapi nek wis mati nembe saged mikir cerdas. Bukti nyoto, Bu, antara emas sekarung karo ban bekas secara nilai harga kuwi luwih larang ban bekas nopo emas sekarung? Niku jenenge mikir pinter. Kenapa? Karena secara kasat mata, secara nilai harga ya jelas lebih larang emas sekarung ketimbang ban bekas. Tapi ternyata ada kasus ono wong ora bisa berenang kecemplung blumbang, tenggelam gelagepan. Kira-kira nek wong ora iso berenang kecemplung blumbang dikon milih antara ban bekas karo emas sekarung, kira-kira lebih milih emas sekarung apa ban bekas? Kuwi cerdas. Wong nek tesi urip niku nembe saged mikir pinter, tapi nek wis mati nembe saged mikir cerdas. Waktu tesi urip antara salat karo duit lebih penting duite ketimbang salate. Mergo secara nilai harga kasat mata nembe iso mikir pinter, tapi bareng wis mati nembe saged mikir cerdas. Jebule esih luwih penting sing iso nyelametke ya kuwi ban bekase ngene ku salat ketimbang duite. Nek lagi tesi urip ora pernah mikir antara anak ngaji karo kerja, lebih penting ngajine ketimbang kerjane. Pas lagi ning alam dunya namung sekedar mikir lho ngesuk nek anak mondok kerjane arep dadi apa? Apa ya mung gedadar-gedodor sarungan tok? Apa yang dina-dina mangane kitab?
Padahal Syekh Abdul Qadir Al Jailani niku pun janjekaken santri niku arsyadun nas, orang yang sukses di masa depan. Aku ceramah serius banget aku iki Bu. Apa malah nek alis aku seneng kirut ngene iki. Serius banget ya apa malah jenengan nantang nganti jam 1 bengi niki. Niki pun serius kula tarafe. Jenengan sing ngajak serius. Soalnya ngapunten ingkang kathah hari ini NU niku selalu disorot Bu. Apa malih sejak kasus boikot Trans 7 sampai akhir-akhir niki para dai-dai muda niku kangge sorotan. Kula sakjane nggih nyuwun kalih maaf nggih, kula niku mboten gadah channel YouTube kiambek. Nek panjenengan mriksani pengajiane kula teng YouTube niku biasane YouTuber liar ingkang nyoting njur mangke diunggah teng kene channel YouTube-nya tanpa persetujuan saya. Boro-boro persetujuan, Pak. Boro-boro kula nyuwun fee. Boro-boro izin pamit mawon boten nih kok nek YouTuber ngaten. Nyoting mawon ndak masalah. Dulu malah kadang ada YouTuber yang saya sangoni jauh sebelum corona. Tapi ternyata setelah kesini ternyata YouTuber niku membungkus judul utawi sing disebut thumbnail niku dengan seenak mereka. Ngene iku supaya nyedot viewers, nyedot penonton. Sehingga lek ndamel judul niku jan digawe-gawe kaya contoh niku. Kula lenggah ngeten niki mejane rada dhuwur. Lah niku njur digambare niku teng judule mumpuni ceramah ketutupan susu. Nek sing namung sekedar maca kan ya penasaran kok. Susu apa kok sing nutupi mumpuni? Ternyata bareng dipirsani mejane kedhuwuran ana wedang susu nutupi kula. Ning lek ndamel judul ngaten niku. Contoh malih, wingi kula nembe wangsul haji. Mumpuni setelah haji sudah hamil lagi. Ngerti Kang sapa? Jebulan kepingin ditonton ben videone niku njur viewersnya kathah. Nikilah Bapak Ibu. Rusake zaman sakniki niku adalah para YouTuber. Padahal karo zaman dulu yang namanya para wartawan utawi pengambil berita niku kudu kuliah minimal ngerti cara penyajian berita niku kepripun. Kalau saya kok di framing nggak baik, kula niki pun belajar saking Indosiar kalau semanten. Tapi nek kiai-kiai kami, guru-guru kami, kami ndak terima. Kadang-kadang YouTuber niku ngapunten ingkang kathah. Ndamel judul niku sembarangan. Mula kula nuwun sewu dari dulu bareng kula ngertos lek ndamel video kaya contoh mbiyen sakderenge kula nikah dituk-tukaken karo kiai setunggale malih sing dereng nikah tesi jomblo. Digatuk-gatuke. Padahal mboten satu panggung dituk-tuke malih. Sampai kula niku sampai rada nesu kali. Mboten namung rada, panci jujur mawon kali YouTuber liar kula kawit sengene niku maringi pirsa. Boro-boro nyuwun izin. Ya boro-boro pamit. Niki sing akhirnya zaman sakniki media sosial niku selalu menyoroti kita. Mula wau kula ngucap teng awal, kalau mau lihat Nahdlatul Ulama jangan ketika sedang pengajian seperti ini. Niki kan karena dibungkus oleh panitianya supaya lek ngaji niku dangu ning ora krasa dangu ngaten niku. Pramila ngapunten kalau kemarin saya ikut nderek Nahdlatul Ulama karena kami pesantren di seluruh Indonesia sakit hati untuk memang satu suara memboikot Trans 7. Kemarin ada yang bilang seperti ini, mumpuni sampean ki ojo ngajak masyarakat untuk nderek memboikot Trans 7. Soalnya jenengan kan kiai jebolan TV. Matur ngaten niku. Lah akhirnya pancen tak jawab sekaligus tak jawab tentang pengajian. Maaf nggih. Jauh sebelum jenengan kenal kula, jauh sadurunge kula dados mantune Kiai Usman Ridho ngapunten. Memang 2014 kula lomba dai tingkat nasional teng Indosiar, 2017 lomba dai tingkat Asia nggih teng Indosiar. Dan sedikit informasi malih, satu-satunya dai Indosiar yang juara satu berulang kali hanya Mumpuni Handaya Yakti. Sombong sekalian aku. Lah ngapunten, itu tidak hanya sekedar ajang pencarian bakat.
Kami niki rata-rata dari pelosok-pelosok daerah niku ketika ceramah niku yang duwe guru karena background kami santri. Sampai detik hari ini kula juara pun gede tuwa ngeten niki is berengosen ngisor dhuwur, Bu. Bojone kula. Lah ngapunten ingkang kathah, saya tidak mau menyajikan materi hanya pakai dasar nafsune kula, ndak pernah. Kula ceramah niku sampai hari ini kula nggih bersyukur kula pikantuk putrane pakai Usman Ridho alumni Tegalrejo. Yang ketika saya hari ini guru-guru kula nggih nyuwun ngalah barokahipun Ahlul Bait Garjo. Kula nyempetaken sowan. Kula nggih nyempetaken terkadang ahad kliwonan nggih nderek kula teng mriku. Kangge napa? Lah kula santri kok nganti ora sowan karo kiai. Niku bahayane luar biasa. Kados pangandikanipun Bapak Kyai Makin Khudori Tegalrejo. Bilih ana wong mesti tekan titi mangsa derajate. Kula ulang, saben wong niku mesti tekan titi mangsa derajate. Ora mung kula, ora mung Pak Kiai, jenengan tekan titi mangsa derajate. Contoh, suamine jenengan niku pun titi mangsa derajate pikantuk derajat gadah istri nggih niku jenengan. Di mana istri dari mulai ujung tungkat nganti ujung rambut niku hake wong lanang. Tapi menawi wong lanang wis duwe bojo, kok ora seneng sowan karo wong tua, ora seneng sowan karo guru, amangka saking gampange Gusti Allah lek mbalikaken derajate menungsa kuwi mau. Ora usah mawi ado-ado. Lah napa malih kula wingi sing ilmune dhuwur mon gara-gara bakul es teh ngono ya iso repot kok, Bu. Lho napa malih kula mung sak derma santri fakir ilmu sampai bocah wingi sore minyak blek lancung biar gepeng kula. Lho kok ora sowan karo guru, bahaya. Pramila ngapunten ingkang kathah, di Indosiar yang saya tarik adalah ngilmu bagaimana penyajian ceramah ning ngarepe wong akeh sekelas TV nasional. 2014 bisane kula juara setunggal, alhamdulillah ridhone Allah lantaran polling SMS dan penilaian dewan juri 48 peserta dari seluruh Indonesia. Niku pun di roasting sik, dipilih yang terbaik. Lah 2017 nek wonten sing matur bilih kula mbiyen hanya gara-gara SMS-e dhuwur, 2017 Gusti Allah alhamdulillah ngridoni malih. Tingkat Asia niku 5 negara, Indonesia, Malaysia, Brunei Darussalam, Singapura, karo Timor Leste. Antuke lomba tidak dari polling SMS, mutlak penilaian dewan juri dari 5 negara. Alhamdulillah juara setunggal malih. Sehingga kula nuwun sewu pangapunten ingkang kathah, di Indosiar kami di karantina 2 bulan lamanya. Untuk apa? Menyampaikan materi pengajian itu ora segampang jenengan mriksani mumpuni hari ini ngadeg ceramah nyekel mik nampa amplop gampang mboten? Gampang jenengan kari nyawang. Loh, teng Indosiarnya saja niku kula dilatih bagaimana menyajikan materi 5 menit. Harus ada materi pengajian dalil dakwahnya, dibahas dengan secantik mungkin yang menarik. Soale lek pengajian daine niku mulai lomba dari jam 2 sampai jam 5 subuh. Niku pas selama Ramadan, gugah-gugah wong sahur. Ya kudu menarik. Sehingga ngapunten kula NU, tapi ketika di Indosiar tidak boleh isi ceramah niku memframing organisasi yang lain ataupun memojokkan ataupun menjadi ujaran kebencian. Niku ndak boleh. Jangankan sampai ujaran kebencian, hanya sekedar nyebut iklan yang nggak ikut sponsore acarane. Contoh, kita niki akan diuji 3T, wanita, harta, Toyota. Lah Toyota kan iklan kuwi. Nggak boleh masuk, niku sekedar iklannya saja. Loh pemeleh isi materi pengajian ceramah. Sampai ketika ada peserta kok bingung gawe materi, makin pun disiapakan materi pengajian teng Indosiar. Supaya apa? Tidak keluar rel dan itu on air alias live. Jadi kudu dilatih bener-bener. Lah kemarin yang di Trans 7 niku bukan on air, niku recording, rekaman. Lho yo kok sampai rekaman boten lulus uji editor niku kan kebangetan. Wong kula niki sekelas pernah 2 bulan teng Indosiar yo paham kula. Lah ngapunten narasi
dengan mengolok-olok dan menjelekkan niku benten. Narasi niku boleh isinya kritikan dan kami santri pun biasa dikritik. Tapi menawi kalau wingi teng Trans 7 niku tidak, bukan narasi tapi framing, menggiring opini dengan cara menjelekkan, ngece dan benar-benar melecehkan santri dan melecehkan para guru-guru kami. Mula walaupun kami bukan santri Lirboyo, tapi kami sebagai muhibinnya para kiai, kami nggak terima sebagai seorang santri kok guru-gurune dijelek-jelekan. Maka nun sewu pangapunten ingkang kathah, kalau panjenengan hari ini kok tidak hanya dari NU yang rawuh, ketika anak-anak panjenengan badhe dititipkan pondok pesantren pilihane panjenengan, monggo, sing penting anak tetap ngaji. Halo, anak ora kudu ranking siji, sing penting dadi bocah selamat. Selamat niku napa? Ngaji teng zaman akhir. Asal ora tawuran, ora seks bebas, ora tongkrongan, ora mabok-mabokan, gelem ngaji tok niku pun selamat teng zaman akhir niki. Mula Syekh Abdul Qadir Al Jailani niku maringi pirsa, santri niku arsyadun nas, orang-orang yang sukses di masa depan. Kenapa? Pertama, ngertos ilmu ulama. Teng pondok ngapain sih? Belajar ilmu ulama. Nabu sorof, hadis, tafsir, fikih, ngelotok. Dikirane urip niki ora berdampingan dengan agama, hidup harus pakai agama. Contoh kecil ya, lebih niku nek cara daerah Pemalang Tegal kaum mudin, nek cara Cilacap kayim, cara mriki napa nggih? Kaum ketoke sepele. Jenengan malah kadang-kadang nyepeleke Pak Kaum, padahal Pak Kaum niku mbuntel mayit ki ora kaya mbuntel arem-arem. Lho cobi nek lebih meneh kaum buntel mayit kaya arem-arem ya luput karo dikendangno bae ning kali. Lha sing jenenge kaum niku ya kudu ngerti ngilmune, carane nyuceni si mayit, menalkin mayit niku kepripun sampai mbungkuse. Jangankan nganti bungkus ya, hari ini yang maaf nih netizen yang nggak tahu. Kita niki mati ngajine kita kan nganti jam 1 ya. Mong tak kontrok aku wis labu serius ki. Bu, kita mati tidak ada atribut yang menempel, hanya kain kafan yang membungkus jasad karena sangune kita hanya amalan kulon jenengan sedaya. Kitab I'anatut Thalibin niku menerangkan bahwa nek mayit kok wis diadep ke kiblat, kiblatnya mereka nggih. Diadep ke kiblat mustakane teng sebelah lor, berarti kan mayite kari ditutup papan utawi bambu. Nek cara Cilacap papan bambu sing nggih nutup niku diwastani dangkak cara Cilacap. Cara mriki napa? Dalam gladak. Cara Indramayu diwastani tataban, cara Cirebon diwastani keteb. Menawi cara Jogja disebut dandangaring, menawi teng Cilacap dangkak, cara mriki gladak. Kaya bahasa Turki nggih Bu nggih, gladak. Oke. Ana mayit ditutup katakanlah 10 gladak niku pun cukup. Tapi jebule ana mayit gede dhuwur, ahli warise ngucap putrane, niki almarhum bapake kula niku wonge gede dhuwur, niki nek ditutup nganggo 10 gladak kula kok kuatos mbok mboten cukup, kula tak nyiapke 13 gladak umpama ngaten. Lah ternyata bareng mayite dilebetaken liang lahat ditutup 12 gladak niku pun cukup. Mpun ketutup kabeh full. Lanu siap 13 gladak niku pun cukup. Berarti kan turah setunggal gladak. Lah biasane teng masyarakat turahane gladak niku melu disenderaken ning gladak-gladak lintune njur nderek ke kubur. Padahal niku gladak sing disenderno kan wis ora ana manfaate. Wong 12 gladak pun cukup kok. Turah setunggal nderek dilebetaken nderek ke kubur. Jare kitab I'anatut Thalibin menawi turan gladak kok nderek dikubur niku khawatire ngabot-aboti si mayit ning jero kubur lek disuwuni pertanggungjawaban. Soale napa mbek jere sapa setunggal gladak niku ana regine katakanlah 5.000.
Kok melu ke kubur? Kan mending diangkat mbok iso diuangkan malih malah iso nyarutangi utangi si mayit umpama. Dados ketika setunggal geladak niki kudune nderek ditarik ora usah melu dikubur. Tapi sing wis kekubur ya wis ora apa-apa. Moga-moga kita dapat rukhsah keringanan sebab ketidaktahuan. Sing pun kekubur ora usah mawi didudah. Didudah kuburane malah mayite kaget. Ngopo? Menungsane jawab jiot geladak. Ya malah padu karo mayite sing pun kekubur nggih pun. Cuma kula panjenengan sedaya diparingi pirsa kali kitab I'anatul Thalibin mbok jere sapa kuwi setunggal gladak ana regane. Kok ternyata melu kekubur malah ngabot-aboti si mayit lek disuni pertanggungjawaban. Niki kan hal sepele niki. Tapi ternyata nek mboten dikaji, lho santri niku nek basul masail niku jan bener-bener mengeluarkan ilmu apa sing wis diperoleh. Mula kaya napa sejenenge santri setiap langkahnya niku ngangge ilmu ulama, kerja nang ilmune, golek jodoh nang ilmune, golek rezeki ana ngilmune, golek derajat pangkat ana ngilmune, tuku sawah ana ngilmune, jual beli ana ngilmune. Apa meleng ibadah ora ngilmune ya bahaya. Mula kenapa santri disebut arsyadun nas, orang-orang yang sukses di masa depan karena telah belajar ilmu ulama. Yang kedua, telah belajar siasatul mulki, melek dengan keadaan zaman. Santri saniki canggih-canggih, lulusan pesantren mawon kula niku gadah usaha namanya sarung mumpuni. Ora promosi ora aku. Lah saya menggiatkan santri-santri dan rencang-rencangi bojone kula. Kula nggih Herman. Kula saking hermane kok lare santri mboten pernah mengenyam pendidikan fakultas teknologi, kok iso gawe editor sarung tenggene media sosial secantik mungkin dengan bahasa-bahasa ingkang sae, padahal mboten pernah mengenyam pendidikan kuliah. Kok yo ngilmune niku sekelas lare-lare kuliah. Jebule nek santri teng pondok pesantren kok empun dados alumni terjun teng masyarakat sekeco, dadi nyalon lurah luwes, langsung kuliah pantes. Jenenge santri niku hebat, ngilmune niku wis luar biasa mergo teng daleme pondok pesantren empun biasa ngabdi. Sing akhire mangke terjun teng masyarakat, macul pinter, dandane gas LPG kecil, dandane gendeng bocor pinter, kesamber mbledek besi urip. Mergo napa? Berkah ilmu kiai. Mula yang ketiga niki paling hebat dari santri. Santri disebut arsyadun nas, orang sukses di masa depan karena telah belajar hikmatul hukama. Saya ulang, hikmatul hukama, ilmu prihatin. Jenenge bocah nang pondok ya kudu prihatin. Lho kok malah pondok pesantren saniki jare sing modern mangan arep milih apa? Sapi lada hitam apa spaghetti? Lho mondok kon mikiri mangan. Lagi tiang sepuhe mawon ketika putane mondok mawon wong tuane kudu seneng tirakat. Anake wis mondok, anake kerja, ibuke seneng muasani anak. Ibu-ibu dadi wong sing seneng poso mangan bae. Sing lagi ngunyah kacang langsung mingkem. Ora apa-apa dilanjut mawon. Ibune mawon kan seneng tirakat. Lho bocah pondok kok isine mangan. Jenenge santri wis biasa poso dalail, poso bilaruh, Senin Kemis yo kecil. Apa malah Temanggung Magelang niku wis terkenal. Santri-santri niku ahli ngerawat. Puasa bilaruh ora mangan sing ana nyawane. Jenenge santri biasa. Mula kaya napa ketika santri ning pondok niku kok mesti korengan gudigen, cataken alias the cangkrangen, you know. Niku bukan karena pondoknya sing reget, bukan larene sing kotor, tapi ternyata niku adalah wong tuane sing kirang ikhlas. Kadang-kadang ngapunten wong zaman sakniki mikire niku pondok pesantren reget, ora trimo anake korengan gudiken, pindah pondok esi gudiken meneh. Pindah pesantren esi gudiken meneh.
boyong pesantren esih gudigen akhire gawa bali ngomah sak keluarga gudigen kabeh. Karena salah satu obat manjur lare santri gudigen adalah ikhlase wong tuwa. Mula kala wingi kula sowan teng Kiai Damanhuri Punya Yati Tegarrejo niku, salah satu penyebab santri-santri terkadang kok lek ngaji niku mboten fokus, pertama niku karena tiang sepuh mboten mampu biayane. Yang kedua, santrine sing sakit-sakitan teng pondok. Yang ketiga, santrine ngapunten daya ingate pengetahuan otake niku ora kuat nglek apalan. Mula kenapa kiai-kiai niku masyaallah kawit subuh nganti subuh meneh ora mumucal ngaji, zikir terus karo ndongak-ndongake santri plus wali santrine. Mula kenapa jenenge santri niku ya kudu prihatin. Nek santri ora prihatin ya ngapunten pripun ngilmune badhe masuk tanggane sajroning ati. Ya kabeh kudu diprihatini, ora ana critane wong sukses langsung lahir langsung iso mlaku niku mboten nonton, mesti belajar saka brangkang, deg-degan, rambatan, titah-titah. Wong jenengan sing pinter mlaku mono ana kesandunge, apa meleh santri teng pondok. Maka Hari Santri Nasional dipun peringati dengan keluarga besar Kopen ingkang alhamdulillah kepangginan tempat kangge pengawasan Hari Santri Nasional tingkat kecamatan Pring Surat. Inilah kami para panitia, tepuk tangan dulu kangge panitianya luar biasa. Jenengan keprok ngomong-ngomong pun sudah jam berapa ini? Jam berapa? Jam 09.00. Jam 09.00 waktu Indonesia Kopen. Oh, dados ting Kopen jami mundur. Kopen berarti pinter ngapusi. Jam 09.00 wong kula wau minggah jam 09.00 langkung seprapat niki wis jam 10:30 lewat. Lanjut napa mboten? Terusaken apa mboten? Sampai jam pinten, Bau? Ya Allah, ibune kuat. Sampai jam 1 kuat. Masya Allah, berarti ngajine 4 jam setengah. Ini jenenge geragas. Mudah-mudahan sampai pun acara lancar barokah. Amin Allahumma shollu ala Nabi Muhammad. La ilaha illallah al-malikul haqul mubin Muhammadur Rasulullah shadiqul wa'dil amin. La ilaha illallah al-malikul haqul mubin Muhammadur Rasulullah shadiqul wa'dil amin. Sareng-sareng la ilaha illallah al-malikul haqul mubin Muhammadur Rasulullah shadiqul wa'dil amin. Sepisan malih la ilaha illallah al-malikul Muhammadur Rasulullah shadiqul wa'dil mikul dhuwur mandang jero iku kabeh karepe wong tuwa. Mula ibu saha bapa kudu sae anggen dadi contoh. Mikul dhuwur mendang jero iku kabeh karepe wong tuwa. Mula ibu saha bapa kudu sae anggen dadi contoh. Irfa la ilaha illallah al-malikul haqul mubin Muhammadur Rasulullah shadiqul wa'dil amin. Sepisan malih la ilaha illallah al-malikul haqul mubin Muhammadur Rasulullah shadiqul wa'dil amin.
Amin. Shallu ala Nabi Muhammad. Kangge garis bawah, kenapa tiang sepuh kok harus menitipkan anak-anaknya di pondok pesantren? Karena Gusti Allah titip pesen kali tiang sepuh bilih al-malu wal banun zinatul hayatid dunya. Namanya harta, namanya anak niku zinatul hayatid dunya, perhiasan ting alam dunya. Bu, masih sadar? Nggih niki harus sering-sering dicek kodam. Nek empun kudanan kok empun kemulan kloso. Biasane ngantuk ora konangan. Ya ngantuk sih pancen nikmat, tapi kan nek ngantuk kan kebangetan. Gedang kluthuk godhonge sengkleh, wong ngantuk lambene. Gedang kluthuk dipangan uler, wong ngantuk mangap karo. Nah, pinter jenengan. Anak niku ternyata harta. Mula wong tua mboten saged request kali Gusti Allah bisa duwe anak sing model kaya apa. Anak nggih mboten saged njaluk karo Gusti Allah iso dilairke saking rahime sinten. Nek anak iso pesan karo Allah dilairno saka rahime sapa? Mungkin anak-anak Indonesia ya kepingine dilairno saking rahime Nagita Slavina karo Raffi Ahmad. Ora mawi dadak nganjang. Lahir wis kejatah warisan. Alhamdulillah. Tapi ngapunten ingkang kathah, wong tuwa nggih mboten saged meksa kali Gusti Allah bisa duwe anak sing model kaya apa. Mungkin nek rata-rata wong tuwa iso pesen karo Gusti Allah duwe anak sing model kaya apa, mungkin 36% tiang sepuh ning gone Kopen kepingin duwe anak sing model kaya Mumpuni. Iso ceramah, pinter ngaji lan pinter golek ngilmu. Golek duit, ya Allah, emangnya gue wanita apaan? Mula wong tua siji song rumat anak wolu durung mesti song rumat wong tua siji, betul? Ana wong tua ngurmati anak ngenten-ngenteni kapan gedene, tapi ana anak ngurmati wong tua ngenten-ngenteni kapan. Oh, modele wong Kopen. Ya Allah, mula ngapunten pentingnya anak-anak ngaji. Karena ngesuk ketika kita tiang sepuh empun sedo nembe paham. Jebule ngaji niku saking pentinge. Maaf ngapunten. Jenenge wong tua weruh anak iso salat sing pinter mawon rasane bangga. Nggih to, Bu? Lewi-lewi kok Idul Fitri, bocah pitu kumpul kabeh. Anak mbarep awe 2.500.000. Iki mak rono nggo tuku kinang. Ibu pirsa kinang napa mboten? Ngertos? Nika sing nggo bahan susur. Cara mriki napa? Sami kinang. Anak mbarep ngucap, "Iki mak 2.500.000 rono nggo tuku kinang." Ibu jawab, "Ya Allah, ya Rahman. 2.500.000 kon nggo tuku kinang. Ndower gelambe ya 2.500.000 jaule 2 truk setengah. Matur nuwun ya anak lanang. Kalau wis diparingi duit ya Allah, ngimpi apa aku? Anu anak kok padha pengertian muga-muga isa nggawa barokah nggo anak keturunanku kabeh. Allahumma. Allahumma. Ngono nek ana wong tandunge diamini. Padahal anake pita we 2 jutaan kabeh lebaran, dadi totale 14.500.000. Alhamdulillah. Njur Mbah Putri nyakel duit 14.500.000 nangis ning pojokan omah. Didogane karo Mbah Kakung. Biyung nangis nang apa? Bocah kumpul ya nangis, ora bali saka perantauan ya nangis. Rene sida karo aku. Nangis ning apa jajal? Mbah Putri jawab, ora ning apa-apa Mbah Kakung. Kula nangis niki lagi mikir ya Allah. Ya
anake aku kok bareng gede-gede bocah pitu pengertian kabeh. Bocah pitu kok awe 14.500.000. Mula kula nangis soalé kula mikir ning apa mbiyen gone gawe mung pitu. Jajal gawene 15. Saben bocah 35 yuta ya Mbah Kakung ya. Apa ya yo saiki gawe meneh apa ya? Mbah Kakung jawab, "Lho, kowe arep gawe meneh wong kowe wis melengkung ngono kowe kok gawe maneh." Rasa dikeproke gangel-angel ngene ngomong keproki. Ya Allah, manung angger wisto nang ngene iki gampang nolong sowan ya Allah. Wong dikai dhuwit yo nangis seneng ngene iki ya Mbah Kakung ya. Tapi maaf ya, itu hanya cerita khayalan. Boro-boro lebaran awe 2 jutaan. Yo bali nyang omah yo alhamdulillah lutung-lutung. Cara Cilacap lutung kuwi yo lumayanan ngono to, Bu. Ya lutung anak padha bali saka perantuan maringi sajadah mukena ya sarung-sarung karo ngamplop lah isi 200.000 alhamdulillah. Ngamplopi Mbah Kakung 200.000 anak papat digawa kabeh. Giliran Mbah Kakung yang ngeni putun ya 50 balik modal. Giliran anak-anak Bali padha nyang perantuan ya ana beras digawa gedang mentah, digawa pelem mentah, digawa ana kerambil. Ayam sak utuk-utuke. Melu dicangking. Mbak Putri nangis meneh nang pojokan. Takoni karo Mbak Kakung, mamane nangis meneh ya." Bocah kumpul ya nangis, ora balik ngomah ya nangis. Mumpung anak padha bali. Aneh tidak karo nyong anu nangis nang apa. Mboten kenging napa-napa Mbak Kakung kula nangis niku wong lagi ngucap syukur alhamdulillah nika rampok wis padha minggat. Mula kenging napa bareng wong wis tuwa mriksani anak guyub rukun tok niku pun bangga ora ngarep-arep derajat pangkate. Mboten ngarep-arep hartane, weruh anak sehat tok niku rasane pun seneng. Pramila kenging napa ketika kita bareng wis tuwa nembe iso mikir jebule anak ngaji niku luwih penting. Mula teng Ta'limul Muta'alim marilah kita orang tua nitip-nitipaken putrane teng pondok pesantren niki ngajene wis arep rampung guyune suruh rampung ke wong telu. Gara-garane nggih wong nirok-nirokke suara mbah-mbah ngono ku ya blajare suwe. Mulane pantes bayarane larang. Guyonan ya Allah. Antune Kyai Usman Ridho ya. Wis iki jam 11 kurang seprapat. Insyaallah pun cukup nggih Bu nggih. Terus dereng cukup. Tak wae ngerti ya, nek dereng cukup berarti sing nyukupaken Gusti Allah. Sing tesih krasa dereng cukup ya nanggap dhewe ngono kok repot jenengan iki. Ngapunten ingkang kathah. Wau kula ngaji teng Kecamatan Bansari teng Meranggen Tengah. Kula minggah niku jam 3 jam kalih langkung seprapat. Nembe salam langsung nembe mukadimah disambut kali udan deres ora patut Bu. Lah kula batin ki apa lambene aku sing dongane ora ampuh apa ya. Udan bae ngene iki jebule alhamdulillah kula ndonga maca selawat sareng kali jamaah kali Pak Iyai akhire sampai kula niku pancen teng setiap pengajian kula nggih pun matur kali mara sepuh kula nggih pun matur kali bojone kula dititipi pesan kali wong tuane kula kali gurune kula di setiap pengajian memang kula mbok dipeksa kaya ngapa mboten wantun mimpin doa. Kenapa? Karena kula tesih santri. Kula niku memang justru ngalah barokah kalih para masyayikh tokoh ulama teng kampung. Wau sampai kula nginggahaken salah satu tanfidiyahipun Kecamatan Bansari ken mimpin doa, lebar mimpin doa. Udan bae aku batin apa ya dongane kene ora ampuh apa ya.
Tapi ternyata alhamdulillah njur terang tingkas sampai akhir pengajian. Malah kula mireng kabar teng Adirejo seng-seng hajatan mabur kabeh. Tenggene Kecamatan Parahan hajatan malah wanggungnya ambruk kabeh sak tarup-tarupe. Berarti wau pas Jawa kok dari sore ngantos dugi dalu kok Jawa niku bukan karena wingi mboten Jawa kok saniki Jawa ki dudu marga kula panjenengan sedaya pancen wis dadi bulane Jawa mbok karo dipindah-pindah kaya ngapa nek wis wayahe jatah Jawa nggih Jawa. Mula kaya napa kula wingi sempat matur kali panitia, kalau pengajian di musim bulan-bulan hujan, ayo kita nun sewu pangapunten bukan nopo-nopo nggih, kita menghindari pengajian di lapangan. Karena nopo nun sewu kadang ada petir, banyak alat-alat nun sewu ingkang saged ngundang petir lan sak piturute, ataupun nun sewu jamaah yo mesake, tapi menawi teng halaman masjid tarupe rada ombo, insyaallah malah radi sekeco. Kirane kok wonten ujan utawi panas saged nderek tenggene halaman utawi teng serambi masjid. Ngaten niku pancen kula sampai matur ngaten karena memang cuaca hari ini di Indonesia niku pun boten saged diprediksi. Wong kemarin hujan, sakniki terang, esuk udan meneh saged. Malah kadang-kadang sok esuk udan, dalune terang, utawi sok esuk nganti esuke melih Jawa, mula nganti Demak banjir nganti dugi sak priki. Maka alhamdulillah niki kula wau minggah njur terang dugi purna. Aku kan wis ngomong aku iso ngendhek udan, jenengan bae sing ora percaya karo aku. Engguyone ngenyek meneh. Mboten niki kan ridhone Gusti Allah. Inilah kami warga masyarakat Nahdlatul Ulama Ranting Kopen. Saya minta tepuk tangan dulu dong buat panitianya, luar biasa. Maka dengan pengajian hari ini mudah-mudahan kita semua tansah dipun tetapaken imane, dipun tetapaken islame, dipun tambahi ihsane, kabaran sehat panjang yuswa, yuswa ingkang manfaat ingkang barokah, kabaran dzurriyyah sholih sholihah, dijauhkan dari wabah musibah, jadi keluarga sing ahli ibadah, keluarga ingkang ahlul jannah, pungkasan yuswa kanthi husnal khatimah. Amin Allahumma. 2 menit non sareng-sareng kula nggih badhe lenggah